Tatanan sencaki Gatut Kaca Antarsena maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikeki urip candha tak sebul dadi apa kandamu Asik tenane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Gek gek gek. Heli gek gek gek. Aja mati tanpa aran. Sapa Mas? Nama Setyaki wis sapa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kalian nama dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Heeh, nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet-kecet. Manut nang endi papane wong perang? Nang endi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Mboyane wong dandang mangure kok anggere ketemu kok Madang. Ramadang. Semabut. Semboyan kaya ngono kok dipeng-pengke ora. Mati kula, Mbah. Sumbang Suanu Prap. Sapa jenengmu? Nggih. Kula pun Prawara Kendra. Nah, piye? Mungsuhmu sapa? Kula mboten tepung ning satriya Mambah Dirgantara. Mabur. Nggih. Dadane ngene murup. Nggih. Gatut Kaca kuwi. Gatut Kaca. Heeh. Nyamber ki wonengen. Kula dicandhak rikane arep duncalke ning tangan kula nggondheli kampuhe Gatut Kaca. Kula mbabit mengisor ning sidane duncalke. Sirahmu graya ana. Piye? Tesih. Alhamdulillah. Gatut Kaca iki gaweane nugeli sirah. Bejo kowe perang karo Gatut Kaca ora potol ndasmu iki wis bejo. Mundur ana. Nggih, ngestakaken dawuh. Kula semanggaken, Mbah. Wis ora ana sing mangga puliya. Sampai iki prajurit sing arep maju. Yen lewat aku kelingan dubur kae. Biyen tak goleren, ayo, Sukini nggih, Mbah. Kowe arep perang apa piye? Ya ampun, Mbah, arep wayang kaya ngene iki dijaluki karo sing nanggap lho, Mbah. Kowe kuwi nggih. Pokoke Sukini kudu metu. Nek ra metu piye carane supaya iso metu? Ngaten lho, Mbah. Termasuk bintang. Oh, iya deh. Arep maju mungsuh karang kadempel. Jarene sing maju mantasaning para satriya gegeduking para prajurit. Terus, Mbah. Raden Sentyaki, Raden Gatut Kaca, Raden Antarsena, Raden Antarja. Ya ampun. Masih muda semuanya.
Iya. Aha. Itu obat buat gue. Ana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing belani Semar kowe entuk ganjaran. Oke, Mbah. Ning nek kalah ditugel gulumu. Aduh. Ya ampun. Guluming sithik kok ditugel to, Mbah. Ya wis kok kae mangkat aja kesuwen. Amok Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Raden Setyaki, Raden Gatotkaca, Raden sapa Mbah? Antarja. Antarja, Raden Antasena, 1 2 3 4 maju bareng. Tak muah. Kelakon tele-tele-te. Kebablasan. Tele-tele, kelakon tele-tele. Ate, kebablasan. Minggir, Mbah. Kula serang kepengen perang lho, Mbah. Iya, wis maju kana. Ya ampun, Mbah, mbak iki kok dipotong. Masa kalingan sing ora-ora ngrek. Pero siras budak kaya ngene iki. Sirah budak gak ida itu. Menungsa ora tatanan. Sencaki Gatotkaca Antarja maju legane atiku iki Sukini. Nek bengi Sukini, nek awan Sukina. Jijik aku lho. Wong kaya dikek urip candha tak sebul dadi apa kuandamu Asik tenane gamelane suarane apik. Kempule ya suarane apik. Gek Heli Aja mati tanpa arang. Sapa Mas? Nama Setyaki wis apa? Sukini. Sukini kok bringosen? Cukul sak karepe dhewe. Kok duwe bringos? Turunan kucing. Kelingan to Mbah dagelane Mbah Gito Gati. Kok bringosen turunan kucing. Arep ngopo mrene? Nglabras. Nglabrak. Nglabrak. Maafin dong kan yo salah kata. Iya. Ayo, kaya apa aku sing kecet. Manut nang ngendi papane wong perang? Nang ndi papane wong perang? Ning kono ana kebon peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut Mas kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya Mas. Piye mundur? Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat. Maksud ngono medun. Sapa Mas ganteng banget ya ampun brengose. Ya ampun iki lho sing diarani piyayi ganteng. Brengosen
ora medeni tambalan baguse tambalan wibawan ya ampun. Sama Mas. Gatotkaca. Aja guyu. Wega aku nek guyu, wega aku nek guyu aku ora seneng lho. Ilang moodku. Nek guyu ilang moodku. Aku ora mood meneh. Gatotkaca. Gatotkaca. Iya. Ya ampun, gantenge ora jamat-jamat ya ampun. Raden, lho. Kaya lagu pergi tanpa kesan. Ya ampun. Mungsuhe kowe terus. Ora lumrah ya ampun isin aku mbok ditutupi lho. Mbok ditutupi ora lumrah ya ampun kok tukul nang kene ora. Kudune kan ora nang kono lho kok nang kene. Kaya ta ciwi-ciwi ta. Gemes banget aku ya. Gang. Ya ampun, salah kedaden kok ya. Menungso apa udu ya ampun masa kancane do nang kene kok kowe nang kono. Oh ya ampun. Asem tenan kaget aku. Merinding sakal ora. Ngapae? Goleki kancamu dolan. Tekan kene apa? Heeh. Dan leader tekan kene. Heeh. Amaku. Karaku gila iki, Gong. Lah ngapa? Mbok kok anggere weruh irungku kok ditutupi mripate. Iki anake sapa? Urung umur barang wis kelitian. Ajar ya. Arep ajar, kurang ajar kowe. Ora bali tak kandhake bapakmu kowe tenan tak kandhake bapak. Ayo bali bayi iki sore. Ya ampun, durung gedhok kupinge kok. Senengane bali ora? Bali ora? Ya ampun, kowe iki bali ora? Nah, aja lho. Bocah apa wong tuwa? Kok wis peteng. Apa reng? Aku darani cah cilik. Ha terus Bareng diplotroke dheke kaget. Bocah apa wong tuwa ngono. aku ya kebangetan opo itu kro. Ayo ben. Oh, dinggo hiasan kok. Iki apa meneh ya ampun menungsane aneh-aneh ya ampun. Iki apa meneh iki? Uang, Mbak. Ya ampun uang, heeh. Kowe sapa? Anake Semar, jenenge Joko. Dapure kaya kompor. Ngono ae Joko ya ampun rasane aneh jenenge sapa? Bagong. Bagong, heeh. Oh, kowe tau kurang 10.000 karo aku ya. Ya genepi nang kono ya. Genepi piye ya? Genepi nang kono ora. Ora senengane ora. Odar kowe. Wong kaya ngono kok dingurip. Tok apake, Gong? Cekel-cekele cekel tatapke watu. Terus. Ya. Iki kaya ngene. Ya. Pingsut. Ya. Menang aku. Kok kaya nggon story HP, cah cilik do blesek-blesekan rai.
modar iki wisane, Ndra. Monggo ngene kok dingurip. Ha iya. Wis ben ditemu karo kendikane. Ya ampun, ya ampun. Sukini. Aming cukup semene nggonmu dadi prajurit Sukini. Wis apik kowe mati wae sok ndak dijaluki wong nanggap. Nek takoni Sukini wis mati ngono wae ya. Ndak bingungke aku, Semar bangun kayangan kok Sukini kudu metu. Wis kowe mati wae Sukini ra sawen.